Mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngawarta nuju hari Sukra kasih Prabu Puntadewa Raden Werkudara Raden Arjuna miwah kembar dahat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan kalenggahan mangke sampun pikantuk sabta hari semedi maladining meminta nugrahaning Jawata labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebenduning Jawata den papanaken ing Yamaniloka yekti kenceng tekate Sang Pandhu Tanaya
tanedya jugar ngenira sekung brata semedi maladining yen to durung antuk palimar maning jawata ing jawi pepak andher para garwa para putra miwah para sentana ingkang nderek misungsung tata rakit saji rep tidem permanem tanana ingkang bening walang alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyarsa amung kidung para brahmana Wasupitri Sewa Sugata lan para nimpuna kang samya nyengkuyung subrataning para Pandhawa pocap titi wanci sang nata kepareng jugar ngenira semedi murani barasa imbal gantya kelawan wara kadang dadi mangkono panglucitaning driya ingkang dering kawedaring lisan
Sritenon ing wasewakan busana maneka warna Pak puspiteng Udyana miang banjarasara Rukma renggeng manik nara narata Kopro Prabanyo sumirat Kopro Prabanyo kang sumirat Pengaring deca Liwaran ler ke lat sisireng dadet wimbo kekondombre Katiuping maruta Hondo sawaran mangambar kungas ngepeke madyaning pasewakan tandya Kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Nyai Kembar Yai sakti nirih ning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantasna saka pasiksaning Yamaniloka Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena wah Punta aji kakangku gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau
pantes sinengkuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepiyake wae. Nadyan taunana windanana. Aku sago ora bakal jugar semedi lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging para Jawata. Kowe Prabu Nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim. Kowe Prabu. Duh kowe Prabu. Nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa keparengipun kowe Prabu. Yai pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yai. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingana pun Kakang lan si adi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarirane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalendra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa tepa palupi. Mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalenggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar saka tresna marang sak pepadaning urip. Mergaya bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang suka iku Yai rening si adiwus manteng lan tunggal tekad marang pun Kakang aja nganti kendhat meminta marang panguwasan ingkang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng Yai. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing aja guruda guru reka giri-giri guruda guru reka giri-giri kumregut magut mangajab mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila arsa nglajengaken mengsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nyenango durung abang idodor ing mancing ing pertala dadak sakala praptaning Jawata ing suduk paudal-udal Nenggih Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada mrepeki ungganing para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
anjrenggang puspitorum kasiliring samirana amrik sekar kadung ngas kandanyo maweh raras ratnaning driya Duh pukulun jimat pepunden kula sarau paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun. Wah, brekencang Maruda yang apa-apa. Kali codhe sapa sing gawe? Kali praga sapa sing yasa? Putu Prabu ya. Janeng kita aturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penghale ulun. Pangestune ulun wae tanpa nono. Putu Prabu, kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana ing kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Rada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur. Ya, Werkudara. Wis ulun tampa ndadekke bombong ing tias ulun. Pangestu ulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo. Tak pundi dadi jimat. Pukulun Bathara Narada. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah pun kembar ugi ngaturaken pangabekti pukulun. Janaka lan kembar wis sak tampa karya gumbiraning manah ulun. Duh pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana agengipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta. Kula mboten badhe suwaleng. Pukulun. Kanadae kita aja kado ati kejeron manampa. Kula nuwun menyang Marcapada lan junjuk ana sanggar pamujan negara Ngamarta iki. Mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Kula niki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru dene sing surasane kuwi ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ing kayangan Jonggreng Saloka bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik. Rada kakekku. Janur Gunung Kadingaren guru kakekku kok nimbali mbak arep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Malah ulun ora ngerti. Ulun boya ngerti. Waton mangkat.
Ora wurung iki mengko dadi perkara ning yen ulun wedharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Jare ora ngerti. Ya jane iki ngerti gimik. Werkudara, ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali Kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku perkewuh. Mara Gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan, umpamane arep diparingi bebungah, banjur lelabuhane apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, Gage Wedarna. Werkudara. Ngene ya, Ker. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sanyatane, munggo apa wigatine dening Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan. Merga ulun iki mau ya mung sadema nampa dawuh. Wah, dewa dikongkon nimbali titah ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine, monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara, ning nek mbok wedharake kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah dadak nganggo perkewuh Gage Wedarna, apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis, ulun ngandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu dipesawatke ngalor ya ngalor, kon ngidul ya ngidul. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Hus. Kowe dikokon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku ning gek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Ah, urung-urung iki. Urung-urung kok kekerasan. Malah ngancam karo dewa kowe ya Werkudara. Ya, ngene ya Sena, satemene ulun ngerti marang kersane adi guru nanging ulun mboya kena mblakakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboya kena diwedharke ana kene. Merga mengko adi guru dhewe ingkang bakal medharake. Wedarna ning kene perlune kabeh ben ngerti. Wah, lah ta kencang iki bocah apa ya iki ya? Rambukan kok ya nguyak wae. Ya wis ngene, persajan wae Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Gage omongo, apa dosane? Dosa lupute. Ora liya sepisan nggone Tarak Brata amati raga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang kaprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Nganti gawe menceng pot ugal-ugal. Piye? Pot ugal-ugal. Galagil. Oh. Enggak wis ganti. Sesuk tanduri jati menampuh. Aja wingi jatine pengen ngembruki omahku kowe. Lah dalah. Wow, ora dewa tak tapuk. Get-gete wong. Kacau pokoknya iki. Kayangan kacau merga le Tarak Brata iki. Kacau kepiye? Siapa sadaya. Ah, perkencang Warudaya. Ngel tenan iki karo Werkudara angel. Ngel rasah garap. Ah, ulun makayangan Mengko ndak lakone rampung. Aja bali kayangan sik. Wah, kowe bali lakone mbuh kepiye? Ah ya. Ayo. Kaping pindho. Daksura patrape si Puntadewa merga wani mapaki derajate tataraning para dewa. Kuwi Werkudara, Buktine kon ngendi? Buktine apa? madeg jumeneng Nalendra nanging mboya nganggo makutha, malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan
para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah kuwi dianggep deksura patrape. Wah, biyen-biyen do ewuh apa? Bang, Nalika Puntahaji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta. Gajeke dewa ingkang nekseni nanging napa? Saiki ngungkih perkara iki biyen ewuh apa? Wah, kok saiki lagi diundha mono? Kang mengkene ketok nek nerada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek-golek salahe kakangku. Wah, yu bloko wae jane wiwit nerada kakekku mau rawuh. Aku wis cubriya, Puntahaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu arep dipidana. Nanging yen mung arep digolek-golekke lupute, wah aku sing ora trima. Lan aku tak takon, umpama Puntahaji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Marga saka gedhening kalumputan Puntadewa, saka kepareng Adi Guru bakal dipidana lan tan perbeda. Kaya Sudarmamu bakal dicemplungke Yomani Loka. Jojo muntaplir kinetap netra kocang ondarandir hidupnya mangolo cokro wah rada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Puntahaji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Loh. Lah sebabe apa Werkudara ora trima? Aku wis kandha. Pandhawa kuwi raga 5 jiwa siji lan kaya dinindok saptarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Puntahaji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lah arep diwakili karo sapa? Aku, wakile aku Werkudara sing dadi wakil. Pukulun boten namung Kang Mas Werkudara. Nanging Arjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Pukulun. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Puntahaji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Mula ayo kake adepno Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko yen ana apa-apa tak tanggunge. Wah, iki yo pahit iki. Sing arep napa pau kuman iki Puntadewa lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh yo wong papat iki sing munggah ning kayangan. Nek yen ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah kayangan. Sena gandeng iki sing nandhang kluputan pun Kakang. Mula aku wae sing sowan ana ing kayangan. Ora. Iki perkarane ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara, mula rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Puntahaji kakangku. Lah, piye Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula sumanggaken Pukulung ya. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun nganti munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya Werkudara genggal pamit. Wah, Puntahaji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di Surtiti ngati-ati. Aja ninggal duga lan prayoga Kowe Prabu.
Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adiku di sing padha praitna ngati-ati ya adiku kabeh wae. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Najan Rina Sotanana Janma kang uninga parandinana titah ingkang mlajal saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut Dewa Mila Sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata sarwi anange sesengguhan kaulas harsa anggung taruna. Koko Prabu. Ratu Yai Drupadi pira yai ngrungkepi pepadaning pun kakang sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu ana ngapa solah selagamu semurengmu apa kleru tumindakipun kakang mara gage matura napa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika nalendra ingkang titing pamawas luhur bebudanipun nanging menapa paduka boten nenget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bektine miwah panginyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila legawa pinanjuting dewa minangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh lajeng menapa pedahipun paduka nyakra atimbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancak-ancik dhateng kasangsananing para kadang Pandhawa sinuwun. Ah! Ah!
bojone aku mbok elingke Drupadi olah dalah. Umpama jagat iki ana wong wadon genep loro telu kaya Drupadi iki tak kira jagat bakal tentrem. Drupadi kowe manggono ning wadukku. Ayo takjak munggah ning kayangan. Wah, dewa-dewa. Orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik. Waduh. Ya ampun esuk-esuk ngetokke buta gedhe. Ora apa-apa arek yo lakoni kaya ngono kuwi. Sore-sore ding kok esuke treh wis sameh bubar. Ah wis bubar wae ya. Aja, Mak.
Suwane ndi iki? Malah meng krang omah. Aku ya sok lewat kene iki nek mangkat sekolah ben ora polisi. Hus. Monggo ndak dijagani dalane kene aja. Ampun nggih. Niki sowan teng pundi niki Kemusuk Kidul. Sedayu. Ngono, Pak. Nduk. Kaya ngono kuwi. Acarane Wayangan. ora. Kok sowan mrene iki merga Ya merga dikon mayang. Kepiye to? Ora, merga apa jenenge iki ulang tahun. sapa sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5? 5. Ngono, Mak, wis 5 tahun. Wis 5 tahun channel Dalang Sena streaming iki madeg. Ya, Mak, pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya, Mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tanganku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho, Mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa? Potongan, mulet iki yang mulet pasti kesantet kae lho. Kepelet, Pak. Iki apa jenenge iki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya, Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki anu iki sing sitoke iki Mbak Lintang Kairo. oh saka Kediri ado-ado ya, Mak. Ngado-ado lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri, tepi-tepi Jatim mriko Jawa Timur. Wah, mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Jelas. Ora maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen meneh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Cari. Oh jam 8 mau TV berarti. Cari orang. Kowe lah tak dandani sih. Apane? Ya aku dhewe maksudnya iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Lanjutkan dengan Apa jenengane? Wis kae sapa kae? Ayo kae sing ngrebab ki kae. Aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk Lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya? Aku ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan. Mengko nek ana apa-apa le tekan kene iki nganggo transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko. Kok gaya arep nyopir. Ngajar mobil apa? Sik masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Atene Pak Baron kesenengen.
Lah kok Pak Baron sih ning buriku ki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Pak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu, mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung ndak aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun monggo Bunda Mimin Princess Apli karo aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun nderek spote ajeng napa. Monggo. Sugeng dalu, Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Karo Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke ya njaluke ditanggapke aku lho campur sari. Satu kayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapke sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan pendhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah ya dadi saiki kersa ndalang. Wis mergo ndelok campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah kok kaget kok. Loh, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki akon teko to, Mbak, nek dahar niki lanang kok, Mbak. Kan ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Siapa? Mas Keswan iki. Nah, dhisik dhewe nek kuwi Kula nyampe niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Gek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lah. Ewoh yen pambudi to mung agek awal-awal nderek Dalang Seno kok arep ndadekke Darda aja nganti piye carane men yo rukun kula ngono. Bangsaku iki kok kaya enak-enak ngono. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Seno ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen ki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen sawu nyanyi pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan
kula meteng Sukino niku ikonik sekali toh itu. Nggih. Sampai saat ini Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Oh. Ngatene sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lah. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Ini ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa ora mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima, dalang sing diterima masyarakat, sukses panjenengan sehat kalian gelang sino ugi. Welinge Bunda ya ngono kan Bunda kan reso nunggu terus kan melalang buana terus. Nggih Bunda nggih. Jawa Timur wis tak jajah. Mula lintang Kairo rene iki mergo kono wis tak jajah. Lintang kira ya calon mantumu. Nek ardo ngerti nom-nomanku jaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Gebles menik-menik ngono ki. Kowe- Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199 Lanjut. ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyen pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki, ora. Alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok mbok ra ngono kuwi. Kok nyepelek Sing penting ki. dalang seno tetep Jaya, selalu. Rembaka, Rembaka. Jaya Bawana tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Ngono. Nah, Lah. warga Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.